ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sandhaping padha paduka. Cetha bilih paduka bangsaning Jawata Pukulun. Iya, Anjani tak tampa gawe bombong ing rasa pangestu ulun tampanono. Ulun Sang Hyang Bayu ya Bathara Maruta dewaning angin. Kawula nuwun inggih kapundhinga jimat paribet. Batu-batu Pukulun pun suara ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Pukulun. Mban suwareh tak tampa. Pukulun menapa saking agenging tedosan ingkang kula sandhang. Paduka kepareng jawantah. Menapa kepareng badhe ambanjut jiwa raga kula Pukulun. Anjani sumurupa. Waleh-waleh apa ulun iki mayungi lakune Bayu Kanetra ingkang wis sajiwa kelawan kandhutanira. Jabang bayi ingkang sira kandhut wis ketitisan si Bayu Kanetra. Aduh Pukulun. Lajeng menapa werdinipun sedaya kala wau menapa saking agenging kalepatan ingkang nate kula tindakaken Pukulun. Ora. Lakuning kodrat kudu mengkono jer nyatane. Wiwit nalika mapan ana ing kayangan Arga Maruta biyen wis kenceng tekate Bayu Kanetra. Nggone kepengin mayungi yuwananing jagat pramudita kanthi srana laku dharma tumimbal lair. Mula kang saka iku muga anggone titip kasuwargan menyang jabang bayi sing mbok kandhut iki dadi dalan tentreming jagat raya saisine iki Anjani. Aduh Pukulun, Pukulun. Kula ngaturaken panuwun. Menawi mekaten menapa atmaja kuling benjang badhe dados mustikaning titah Pukulun. Iya, muga-muga mengkono. Mula kang saka iku dina saiki manuta kelawan panjenengan ulun kaya wis tumeka wahyaning mangsa kala. Lek ing punang jabang bayi kudu weruh padhang wawa Anjani. Nuwun inggih. Monggo kula dherekaken Pukulun. Sikra kang bala tuningal bang anut sakarsanira Bathara Bayu ya Sang Hyang Maruta. Kandhutane Dewi Anjani nadyan Yuswa pitung candra. Parandene pinandeng dening Bathara Maruta kaya anut lakuning kedhep. Nganti hasta candra nawa candra dasa hariwan cilek ing punang jabang bayi. Sinung pangaribawa Bayu Bajra. Tiyak langse Gumbala Giri mijil saking Guwa Garba. Nanging ora lumrah menungso wujud bayi rewanda putih memplak. Makaten ugi Nyai Mban Suwareh angwat punang jabang bayi mijil tan perbeda kelawan atmajaning Dewi Anjani. Nanging ulise ireng tunceng dadya suka marwata suta penggalih Sang Hyang Bathara Bayu. Manudya yuta ngambar arum
Pukulun sampun wal sampun micil yoga kula ingkang kula kandhut pukulun kenging menapa anak kula kados mekaten nggih pukulun bat anak kula nggih sampun medal bat ireng elek banget jan ora bejaji pukulun bat duwe anak kaya ngene lho kok dianjani putrane putih memplak kaya ngono kek anak kula wujud kethek gek ireng. Hanjani kula wonten dawuh anakmu lanang inggih anak kula inggih jaler pukulun nyuwun pukulun rening menika wujud rewanda mekaten menapa inggih saking agenging tetusan ingkang kula sandhang pukulun aja abot dhisik rasa pangrasamu pancen bener apa sing nate dikandhakake dening gurumu ya wong tuamu dhewe Resi Gutama yen to abot ing abot iku ora kaya yen kudu nuruti pitutur pait lan rekoso dikaya ngapa pitutur mau kudu mbok lakoni suwalike barang pait mau mesti bakal tinemu barang legi ingkang ora klebu ing petungamu prayoga paite luwih dhisik tinimbang legine awit bisane ngrasake legi amarga wis tau nate ngrasake pahit bisa ngrasake kabungan merga wis nate kasangsaran inggih pukulun babar pisan keparenga pukulun paringa pusaka nami dateng anak kula pukulun inggih semanten ugi yoga kula pukulun anakmu dhisik andani tak seksekake sining rina wengi segara gunung bumi langit tak paringi tetenger Raden Hanuman sinawung kandhang suling Hanuman Anjani wis mengku daya Prabawa anakmu si Hanuman inggih pukulun ngaturaken genging panuwun batu-batu pukulun lajeng anak kula menika sinten pukulun anakmu tak paringi tetenger Suweda batu-bat Suweda ngger anakku batu-bat wis Suweda ya ngger Suweda ngger
Anjani wonten dawuh piti mangsa menika kula barengaken ngasta paduka pukulan yoga kula. Iya lilakno anakmu iki bakal tak dadar supaya bisa kandel jaba jerone. Dewa nyugata marang sureng perang ngudani arum ngendan wing awiyat ngapalani Jawata Sang Hyang Maruta sigra hanyidikara mijil pangabaran Maruta saking kiblat sekawan anuksma mring angganing Sang Hanuman. Kinempalaken dadya juga Sang Bayi Riwanda kalih nenggih Sang Hanuman miwah Kapisuwida saya sru pamintaning Bathara Bayu ana daya pangaribawa ingkang mijil saking angganing Bathara Maruta anempuh bayi kekalih kaya siniraming toya gege.
ing madya padha kawula badhe nyung Sikrang kala tuminya Rang sampo samyong dali Kertadet wileteng kata Dalang uncang iti benjang sangat dimicil Adiyong tali wastra Surawilaga Wah ngantos kaget kula wah mak pleng kuwi wae durung kowe guneman apa sinten Sutarma ingkang ukir Jiwraga kula Pukulun bakal ngerti yen kowe bisa mapaki Bathara Bayu. Wah, Dian. Yo. Adi menapa malih Pukulun? Wah, kethek urung ilang. Bobok lempu yangi. Wis kandel kulitmu wis atos balung. Monggo kula dherekaken ngajak pinten taun Pukulun? Sakmono kuwi. Menika naminipun menapa Pukulun? Iki Gata. Wah, ndelondeng. Kula aturi ndawahaken. Lebur dadi awu. Kersanipun.
Oh. Liris arta pawon uting ranu kula nyuwun pangapunten ingkang agung Bu Kulun. Ya pancen kuwi tak jarak tak temoho kanggo datar sepirata bobotmu Anoman. Reh ning nyatane kowe wis sembada jumbuh kelawan pangangen-angening Bathara Bayu. Ulun iki Dewanira, mula sira ulun pundhut putra Handanu tegese anak angkat. Kejaba jeneng Anoman uga jeneng Maruti ya Bayu Suta. Waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bu Kulun. Iya. Wong aku meling karo kowe. Nadyan to sira wujuding sato kewan bangsaning Rewanda nanging tak tetepake sira dadi mustikaning satriya. Merga luluhurmu dudu Rewanda nanging menungsa lumrah. Nadyan to ibumu apepaes Rewanda. Inggih Bu Kulun. Aku mung meling rungokno kupingmu Anoman. Inggih Bu Kulun. Sapa wong ingkang rumangsa becik dhewe bakal nemu dalan buntu. Sapa titah ingkang rumangsa cukup kawruhe yekti bakal kepleset. Sapa titah ingkang wis rumangsa pinter dhewe mertandani yen to wong bodho. Sapa titah mercapada sing rumangsa weruh dhewe iku sejatine wong kang wuta. Cilaka mencit iki lah. Lah kok urung tutuk wis maklap ilang. Apa pancen dewa iki nek ngilang cepete kaya ngono kuwi? Mongko luk nyuwun dawuh wiwit mau, sapa Sudarma sing ngukir jiwa ragane Hanuman? Sapa wong tuaku lanang lah kok jebul pukulun Bayu wis lap ilang. Wah, takon nyang sapa iki? Oh, Kanjeng Ibu. Napa nggih Anoman? Kala wau kula nyuwun dawuh kalian pukulun Bathara Bayu. Sinten Sudarma ingkang ngukir jiwa raga kula? Pukulun Sang Hyang Bayu dereng kepareng-pareng pangandika malah sampun kundur makayangan. Kowe aja takon wong tuamu lanang ya nggih. Mundak kaya rinujit-rujit atiku. Aja pisan-pisan sira kulep nakokke sapa bapakmu. Mundak keronto-ronto atiku. Aja melu takon sapa wong tuwa lanang keprok ndiasmu Modiar kowe. Rasa takon. Mosok kula kok mboten duwe pak to, Bu? Rasa takon. Pandrep nakokke sapa bapakmu kok kekrek cangkemmu. Anoman jagat ingkang bakal mbuka wiwara iki. Waduh Ibu, Ibu. Anakku nggih. Lah, nyambi lho arep goleki.
Upama aku arep takon nggone dewa ki ngendi kok mau ilange maklap munggah rono. Coba aku tak ngkayuh ke kono wae.